Jing bidang gomorong tumoro ing prawadya pala to ngapung ngopane sapucake ngokir soroteng surya mega lan gunung Sarateng surmega lan gunung Sini ketan ko campur Wauta kula sampun cariosaken wonten ing negari Simbar Wanyura Sang Prabu Kala Pracuma setindak kali tindak ngantos pitung tindak apa tegesing pitung tindak manungsa yen durung cangkep pitung tindak aja gampang tolah-tolah Sang Prabu Kala Prajana klukaring busana keprabot ngrasuk busana kapandhitan minggah wonten ing sanggar pamuja brata tapa brata banting sukmana nuwun wonten ngarsani Gusti kang murbeng dumadi ana kumrincing kendang mangenging Trangga gumladake kreta pating gledar pating gledur ini perang campuh wadya bapa ana kaya dening walang kang digebuk dening watang ana kaya watang digebuk dening watang pating pencolot pating bleber candrane ana sela brekit sela arane watu begiti semut kaya dening semut kang metu saka gunitane watu golong-golong pangguruan golong-golong mangetan ana wadya bala ana kawula ngupaya bandara ana bandara ngupaya kawula ana kawula kang saka kiduling kali mencolot menyang loring kali ngupaya bandara nganti kobong pratiti simpati sukma ninggalaken raga sumawana ana bandara kang saka loring kali mencolot menyang kiduling kali ngupaya kawula nganti kobong pratiti simpati sukma ninggalaken raga Sinten ingkang rebut bebener wonten ing praja Simbar Wanyura ampuna utusan saking Sang Prabu Kala Pracana sedya minggah dhateng Kahyangan Suralaya nyuwun kananing Dewi Sumra tilahe wadya bala njaba kaya dene kabah ingkang wujud den intori
sing bareng ayo maju ayo budal angguangan suruh ayo balik siji Aduh, saya ambil sini, ambil. Kinarya dadya nyawiji watak loro kinarya dadya nyawiji yang Winatara Dewa ya Bathara kang kinarya pepatu Paten Jaba rek ana pati Krida Angkara ya Allah
ancahe wonten dawuh sinuwun ngantos timbalipun kula Regyanapati Krida Angkara sinuwun wonten dawuh aja dadekno ati kelanan kananing Gusti Ratumu sing matur kaya ngono mangkono ing pasinewangan aku boten kados menapa-menapa sinuwun ingkang luput kula sinuwun kamangka kula menika saking dunyaing rami atur kados mekaten kula aturaken dhateng Gusti Prabu kula Kala Prajana sinuwun mila kedahipun kados pundi minggah Kahyangan Suralaya are dalem sawetara are ing dalem sawetara rungokno aku bakal matur ana sliramu Regyanapati Krida Angkara sumawana wadyabala kang mijil saka Simbar Mayura apancahe inggih sinun inggih wonten dawuh dina ketatno wadyabala munggah Kahyangan Suralaya aturan barisan siji-siji aja nganti ana sing kari cilik anom gedhe nganti gung dewasa ayo dijak kananing loro Kahyangan Suralaya Regyanapati Krida Angkara pilih mekaten sinuwun kula ngestaken dawuh panjenengan kula tak minggah dhateng Kahyangan Suralaya kula aturi barisan setunggal wonten ing repat kepanasan Suralaya mriki sinuwun aja nganti kari gamaning wadyabala Simbar Mayura inggih mondar-mondar sang Regyanapati mangko dhisik kok gak pas iki boten dados menapa sinuwun mondar-mondar sang Regyanapati munduring prawadya bala kang pendhekari nganggo ilahe wadya bala madya awal barisan didaling prawadya bala bidali wadyabala kados dening Omaris minggah Suralaya
Kepanasan gini yo ono ing lawange sela tangkep kahyuangan Suralaya kene kanan ingsun yo kananing ulun Bathara Brahma dewaning geni ana salah sawijining manungsa kang wani nerak pracak ana ing munggah kahyuangan Suralaya golek pati iki dina kan Bathara Brahma.
Mangalatalat sundul langkoso mangalatalat kinarya sundul langkoso Dewang bener-bener manasati Babyalas pangsat karaning para dewa mangku dhisik tita ulun sopot tambut dening aku Rakyanapati Krida Angkara aku Rakyanapati Krida Angkara pancen kaprayata sing tau tate nglamar ana ing ngarsaning Sanghyang Bathara Guru jaluk kananing Endi Dewi Supraba kanggo garwaning Gusti Ratuku kang aran Prabu Kala Prajana Bathara Brahma aja waran ditaulun Krida Angkara oleh tak jaluk ka oleh tak jaluk kananing Dewi Supraba apa abambu mangerten ana dina samengku Supraba bebasaning tak cancang otot tak patok ing bebalungan sapa sing iso boyong kananing Dewi Supraba iso nyempalno bauning Bathara Brahma kelakon kasembadan gaung sultaning krama iblis wat-wat yuna Bathara Brahma aja waran nyimpango bukan sing kudu balik menyang Ayu Kercabada duduk panggonaning tita ulun Krida Angkara munggah kahyangan Suralaya aku iki dina nyagui Gusti Ratu Kala Prajana kudu iso boyong Supraba oleh balik kak oleh kudu balik iya maju sithik ya wis maju tebak dadamu kelakon mungker bangkemu rondo kananing bojomu Babyalas pedhot gurumu moro tangan Babyalas
Ana kawan. Wonten dawuh. Mrene. Du, apa ya? Timbali darane. Nek ditimbali ana ora ya? Oh, ngono. Iya. Nuwun sewu. Rene. Sore mang kaya rodruknya alhamdulillah ya gendeng sita aja apa-apa gawe isen-isen lho Cak apa beniki awake dhewe sak rombongan sowan ana daleme Mas Farid apa Mas Faris ya patutan dening Mbak Fitri beniki awake dhewe sowan mrene Cak apa yaiku kajate wali matur kitan Cak oh ngono sing kitan didengarno ya dadi anak sing saleh migunani tumrap pusaka lan agama Allahumma amin amin ya matur nuwun uga Mbak Fitri dalah Mas Farid samarine nanggap wayang iki muga diparingi rezeki sing turut-turut tur barokah ya Allahumma amin amin besok nang nyulat maneh jan nanggap awake dhewe ya amin ya kudune ngono dong mbok taun pira jange ya sedeng awak dhewe wis brewok ya nduk wis gak apa-apa ya alhamdulillah ya Cak alhamdulillah iki sapa Cak aku iki putrane almarhum ki Dalang Harjono nduk putrane Pak Harjono almarhum sing saiki mengko ana ing dusun yaiku Juwetrejo Pojejer Gondang Mojokerto kene nduk alhamdulillah ya nek kepengin tekan awake dhewe sak rombongan iso ae teko menyang dusun Juwetrejo oh ngono utawa hubungan karo Mas Farid utawa Mbak Fitri oh ngono mengko ben disambung awake dhewe ya gak larang kok Cak gak larang gak Cak 7,5 oh ngono nah wis matur nuwun Cak
Iki mang yo ngono ya ana wong adekan tanggal 20 ya. Bulan piro, Bu? 20 menit ya. Lho, awak dhewe wis isi ya. Terus, Bu. Nah, ya wis karena aku kropel ngono ya. Ngono. Ya. Tanggal 20 tanggapan nanti dulu. Tanggal 20 awake dhewe sak rombongan Adilaras sak. Pentas ana dusun Juwono ngemben langgu ya. Oh, tanggal 20 menit. 20 menit ya. Iya. Matur nuwun. Ya wis muga aja sing mangan dekat-dekat nek dirunding tanggal ya. Syukur-syukur tanggal 21 Du. Iya. Matur nuwun. Ya gane kompak cak yo kompak Du. Sing dene kompak cak kompak. Ayu-ayu Du. Endange anyar koyo naga mas. Jan sinden ku puniki. Kalau sing ngantuk blas. Kalau sing ngantuk. Panjakku yo ngono cak semangat. Ana sing njaluk klambenan diklambeni. Wong kancane padha mendemi yo diklambeni. Ya iya. Tangane yo iso kelentang ini ya. Ya iya, wis gak apa-apa. Matur nuwun. Iki mang jejeran yo ono sing dolenan gitar. Ayo lho iya. Apa jare wingi? Oh ya. Ambek sini. Pokoke udenge didilukno ngene gak apa-apa ya. Gak apa-apa. Ijole teropero iki ya. Wis gak apa-apa, Du. Dek, ana kapan wonten dawuh Isani unggul yuda. Lho. Dheweke joget. Aku iki tegese wong susah. Tegese wong sedih kok joget ya apa, Dik? Kok joget ya apa? Lho ngeten. Pilih jogetane dheweke leko Bathara Brahma gampil rangket-rangketanipun Ndara ngono Adik lho nggih. Kersanipun disunggahi waranggana 6 cacahe. 6 ya, 6. Ayu-ayu ya, ayu-ayu prawan kabeh ya iya. Gak ana sing rondo ya gak ana sing wis dibojo. Sik prawan kabeh. Beni prawan ya apa Beni? Beni prawan Perawan niku perawan. Sing gak perawan ya apa? Praon. Praon. Iku kawanku lho. Iku ganjele Adilaras ya. Iya jalan dulu. Matur nuwun. Supaya unggul yudaku kelawan Bathara Brahma lho monggo dheweke joget. Waduh tak jogetane Dik ana ing repat kepanasan gini. Sinden. Oh anaknya. Aku ngerti kok ngelentuk enak apa ya. Apa di? Gak ada apa-apa bilang ya. Iya. Gak ada cemil-cemilan gitu ya. Cemil-cemilan nyuwun ditaringi. Benar. Cek grami-grami cek kantor ya. Iya. Terus awak dhewe yang njaluk wedang ya. Wedang kan. Sengkara aku supaya nggolyo tekan Bathara
Bathara Brahma. Sinden. Yuk sing semangat. Kita mix drum bayi wis. Joselam tur rambut lho. Iku senengane sing dawa-dawa. Nek boten dawa boten dawa. Ngono ya ya. Kaya sepur dawa. Pisan tas nggih lho monggo. Kurang marem sak jroning manaku. Lho monggo. Sing ngedram sepel sing ndang semangat tuh aku njaluk suarane ya lagune apa statue Teko aku tak jaluki duwe cak sing ndang ayo nduk rame iki cak yo rame koyo rudru cak SB ayo cak ayo meni delok rudru enak cak yo enak rame cak yo rame lakone opo cak sila dalam kubur Bathara Brahma aja nelaran ungalo diadiamu tak gapok ing tanganku nek gak joblong aja kok undang Rekyonapati Ridho Angkara taman no tanganmu gak bakal mundur nek mongso titah ulun Ridho Angkara iya tak jaluk Suprabu darahku kalah maneh wis bapak aja ngelah menang-menang dhewe sing ndang rada sentimen ya nek sing lucuke dikenal tutu getak blak tak percaya Bathara Brahma aja nawaran mbudut Abunggat Dirgantara Perang campur lan Bathara Brahma aku wong pedhot kekot-kekot yen perang ana ing dedaratan burun
Bugao. Mudun buga. Muduno bugao. Enak nang ngisor, enak nang dhuwur. Mudun. Tau duni aja mlayu duduk watekku. Jawe mudun enak nang dhuwur. Ana ndi? Amping-amping mega mendung lho. Mega mendung kok kaya amping-amping. Mudun. Tau duni aja mlayu iya. Om Titi Mas Raja Dewaku Pati Sekipu mantra kaya pati kedadianing para kawula mung suja landara kang ana ing repat kepanasan Suralaya kene pati Sekipu mantra Yayi Koko Prabu kawula ingkang wonten ing
saking Praja Simbar Manyura menika sami kawon kelawan para Jolandara ing repat kepanasan nggih wonten ing Lawang Sela mertangkep Kahyangan Suralaya. Tata karisan siji-siji aja nganti buyar kananing Wadyabala Simbar Manyura sampun dipun kroyok para Jolandara ning boten wonten ingkang saged nandhingi para dewa Kahyangan Suralaya. Kanjeng Sinuwun yen kaya mangkono te nyimpang aja ngadang-adangi laguning Prabu Kalaprajana tak gaene segara getih Saramayit kananing Suralaya te nyimpang te
padha ngopo kopi susu gulane Jawa suka susu ong wilaheng wilaheng iya karena aku bisa pecah disapake barang keblat terus dikabake monggo mbak Para Jolandara kalah kabeh, para dewa kalah.
Sang Hyang Bathara Guru ngaturaken pejagat tingasan Sang Hyang Bathara Guru. Sedina sita tapa warung tapa kurawang sedina perkencong papak pong Adi Guru wonten kasinggihan dawuh dalem Kakang Narada wonten kasinggihan dawuh dalem dinten samangke para dewa para Jalandhara menika sami kawon dipun gebak kelawan Prabu Kalapracana mikir saking negari Simbar Manyura Yayi Guru. Kakang Narada menapa boten dipun bangsulaken titah ingkang wonten minggah Kahyangan Suralaya dibangsulaken kados to pundi malih Yayi Guru. Menika sedaya sampun para dewa sampun kawon Yayi. Lajeng Kakang Narada kados ta pundi? Menika kula pasrahaken dhateng Adi Guru Dewawa. Kados ta pundi kaputusanipun panjenengan? Sedaya panjenengan ingkang dados lakon ingkang kados mekaten Yayi. Yayi Guru, Adi Guru. Sedaya menika panjenengan ingkang dadosaken lelampahan kados mekaten menika wonten ing Kahyangan Suralaya mriki. Adi Guru, Kakang Narada kula saged beber nggih kedah saged nggulung kananing kawontenan wonten ing Kahyangan Suralaya mriki. Kasinggihan dawuh tawon. Lajeng kados ta pundi Adi Guru? Dinten samangke Kakang Narada panjenengan mandhap wonten ing Ayu Ngercapada. Mandhap kula wonten ing Ayu Ngercapada. Panjenengan pados mintos raya kangge ngunduraken Prabu Kalapracana. Wonten pundi tunungipun mintos raya menika Adi Guru? Panjenengan kula betani kananing pusaka Kunta Baswara panjenengan paringaken dhateng putranipun Bratasena. Patutan dening Dewi Arimbi ingkang nembe lair wonten ing jagat Padang Kakang Narada. Adi Guru pilih mekaten Yayi. Kula aturi kula suwun Kunta Baswara kula tak mandhap wonten Ayu Ngercapada tumuju dhateng Bratasena. Monggo kula paringaken Kakang Narada.
Ngercapata wonten kasiatriyan Pringgondani wonten ngriku wonten salah sawijining bayi ingkang nembe lahir Kakang Narada panjenengan paringaken dhateng Bratasena patutan dening Arimbi Kakang Narada. Adi Guru bilih mekaten nyuwun pamit nyuwun palilah panjenengan kula mandhap wonten ing Ayu Ngercapata Adi Guru ingkang atos-atos Kakang Narada. Boten anyarasaken inggih menika Raden Surya Atmaja ingkang mertapi wonten ing salebeting Wanadirba. Mungak mendhuwur tan ketingal wonten padhangi Surya mungak menisor tan ketingal wonten sanginggilipun Burmi Sang Surya Atmaja namung adidang adibudi adibuna sapa sira sapa ingsun kang dedukaken kawan Surya Atmaja enggal cinarita ini sing wong kang pinuju akandha martapanipun Surya Atmaja wonten riku pinranggul kananing Bathara Narada ingkang asta kananing Kaman Kunto Baswara ingkang sedya kangge usadaning putra Bratasena.
wak saleh mati laya-laya. Iki kaya tening gak mangling si Taranggono. Mangki-mangki rumiyin. Kula menika Surya Atmaja dudu siramu iki Taranggono. Wong Taranggono kok ngaku Surya Atmaja. Nuwun ngasinggan dawuh bilih kados mekaten. Pepulun ngaturaken sugeng. Tak trima. Ora liwat puja pangestuku Tampanana. Ngene ya Taranggono. Iki dina Tampanana kanane Kunto Baswara kanggo motong pusere si Japang bayi kang ana. Pangkuane Bratasena kelawan Dewi Arimbi. Bilih mekaten kula tramine kanane Kunto Baswara. Nyadong duka ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wonten ing pepulun kula Dewa Narada. Tak trima liwat puja pangestuning Kulon Tampanana. Kula cadhong kangge jimat gesang kula wonten ing gumlaring jagat raya. Kulun ana wonten dawuh ana apa nganti bali maneh ana pangayomane Narada. Nuwun sewu Kulun. Kula nembe mawon sowan wonten mangarsa panjenengan badhe nyuwun pusaka kangge motong puseripun Japang bayi ingkang wonten panggoane Kakang Mas Bratasena. Aja ngawur bawar ngawur. Kamangka Kunto Baswara wis tak parina sliramu. Inggih jampeng-jampeng kula boten nate nerami kananing Kunto Baswara. Pabula Narada moko sing wani gawa kananing Kunto Baswara kakeh tututana jalun Kunto Baswara bilih mangati ngestaken dawuh pepulun. Kunto Baswara kanggo motong pusri Japang bayi kang ana ing kasadran Pringgondani. Apa abamu iki dina Surya Atmaja sing isa nggawa kananing Kunto Baswara iladialah Kakang Surya Atmaja yen ora kok parina Taranggana kananing Kunto Baswara mati iki dina. Oh golek mati dening aku.
Gumbel kananing Surya Atmaja Dalataranggono ingkang rebut pusaka Kuntabaswara enggaling sinarita beli sing wong kang pinuju akondo Surya Atmaja Sumawana Taranggono ingkang rebut kananing pusaka Kuntabaswara Surya Atmaja nyepeng curigane Sang Taranggana nyepeng kananing warangkane Nuwun sewu Wulun kula menika namung saged ngrebut warangkaning Kuntabaswara Wulun Narada wis ora dadi ngopo yen pancen curigane digawa si Surya Atmaja warangkane digawa Taranggana ning kenging ya kena kanggo motong Pusresi Jabang Bayi kang ana ing kasatriyan Pringgondani bilih mekaten Wulun Narada kula nyuwun pamit kula badhe kondur dhateng kasatriyan Pringgondani kula aturaken dhateng Kakang Mas Brantasena kelawan Mbok Arimbi ayen kaya mangkono tak cukno laku para Taranggana nyuwun pamit kula sing ati-ati Oh